Sekarang kita mau bertemu dengan itu dukun yang sudah mengalahkan Abah Samsudin. Marlena ingin mengetahui apa resep itu, ilmunya itu, ya, biar tak curi nanti. Monggo, sapa? Oh, monggo monggo monggo. Perlu ngene bae, perlu apa ngomong perlu apa. Perlu apa? Perlunya itu, yo saking kepingin perso. Dukune wis gagah, ganteng, bagus, subhanallah, sayang satu. Aku kepingin tahu rahasianya apa. Sampean apa pengen tak ajari? Duh. Iya, aku ya kepingin sampean ajari. Tapi syaratnya siji. Apa? Kowe kudu tapak bojo. Kowe kudu tapak bojo. Marlena mau dinikahin Ki Suromanggolo ya. Yo. Jika dia mau memberikan ilmunya yang tertinggi itu tadi apa? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Marlena. Saya murid dari Gus Samsudin dan saya sekarang berada di Pondok Pesantren Nuswantoro. Sekarang kita mau bertemu dengan itu dukun yang sudah mengalahkan Abah Samsudin. Ya, mari kita tanyakan apa sebenarnya ilmu yang dibikin dia, ya, yang dipakai beliau. Yang penting semuanya saudaraku, semuanya yang sudah hadir di sini, Marlena mohon doanya ya. Semoga Marlena ingin mengetahui apa resep itu, ilmunya itu, ya, biar tak curi nanti. Sebenarnya apa kesaktian dia, ya. Wes yang penting itu sekarang mohon doanya untuk semuanya, ya. Ini aslinya itu Marlena sudah gak tahan mau ketemu dia. Mau tak pecel-pecel, mau tak bejek-bejek, ya. Pokoknya doakan semuanya yang ada di sini semuanya, ya. Mudah-mudahan yang mau mendoakan Marlena untuk ketemu Ki siapa itu? Suromanggolo itu ya. Wes tak doakan rezekinya berkah barokah. Dan nanti yang siapa yang bisa mendoakan Ki Suramanggolo itu nanti bisa kalah di tangannya Abah Samsudin. Wis toh, tak doakan istrinya cantik-cantik ya. Tak doakan istrinya cantik-cantik, saleha, dan suaminya ganteng-ganteng semua ya. Ikutin terus sama Marlena di sini ya. Yuk ikut Marlena. Jangan lupa baca doa sholawatannya dulu ya. Allahumma sholli ala, mana lumayan di mana rumahnya ini. Jadi orang ora tobat-tobat, wis tuwek, udah tua ya, wis rambutnya itu udah dua, putih sama hitam, gak ono tobat-tobatnya. Kok gak inget sama Marlena kemarin ya, disesatkan orang seperti itu. Itu loh azab, nanti dia gak tahu azab. Udah menyantet orang berapa kali dia gak tahu punya tobat-tobat. Subhanallah, jangan sampai ditiru lu ya. Ayo, ayo, ayo ikut terus. Kayak gini, ini tempatnya setan kayak gini ini. Oh, subhanallah. Assalamualaikum. Kula nuwun. Monggo, monggo, sapa? Oh, monggo, monggo, monggo. Pinarak, pinarak. Oh, subhanallah. Nggih. Monggo, monggo, pinarak. Ya. Ya Allah. Oh, duduk di sini nih. Oh ya. Oh alah. Mangkane dukune kok bagus seram. Subhanallah. Ana perlu apa, Nduk? Wong ayu wong marane ngene bae. Aku itu pengen kenal sama sampeyan, Ki. Iya. Wonge gagah, bagus. Tapi sayang satu. Apa? Apa ya? Biuh biuh biuh, gagahe baguse, subhanallah. Perlu apa, Nduk? Aku Nang ngene lho. bae perlu apa? Ada sesuatu. Apa? Ndak ngomong to, ndak ngomong. Aku kalau ngomong itu yo sik to. Malu kah? Nyapo sing nang gubuke mbae dhewe iki sing nyapo? Eh, aku sampean kasih tahu. Apa? Sampean itu udah nyantet orang berapa kali, bunuh orang berapa kali? Apa? Nyantet wis penggane mbae sing ngene iki penggane. Sakti sampean itu berarti. Subhanallah, sakti banget. Lah memang mari teko ngendi ae kok iso jujuk nang mbae ora kabar-kabar kondo-kondo. Yo, nggak usah kabar-kabar. Kan mau datangi dukun sakti, dukun bagus. Eh, aku ya kepingin kenalan sama dukun ini bagus gagah dewe ini. Iya wis. Tak lihat-lihat iki gagahe bagusnya tenanan loh ini. Beneran ini? Perlu ngene mbae perlu apa, ngomong apa perlu apa. Perlu apa. Perlunya itu, yo saking kepingin perso. Dukune wis gagah, ganteng, bagus, subhanallah. Sayang satu. Aku kepingin tahu rahasianya apa. Kok takok rahasia masalah kuwi iki nyapo to, Nduk? Loh, ya nggak ada rahasia. Masalahku apa-apa ya nggak ada toh. Aku pengennya itu aku tahu. Kesaktiannya sama itu pakai ilmu apa? Iya lelakon, lelakon to, Nduk, lelakon. Iya, aku tahu kalau semua itu ada lelakon. Tapi kan ada mantra nih. Jopo montro katanya orang Jawa itu. Iya. Itu ilmu apa gitu loh. Ya, Marlena pengen tahu. Udah tahu nggak sama Marlena? Iya. Apa kowe pengen kowe duwe musuh? Loh, loh, loh. Duwe musuh. Kok mau punya musuh? Kemarin tuh sudah menjadi pelajaran saya dibuat dukun seperti itu. Lah iya, apa pengen njaluk bantuan bae ngene, sapa musuhmu, sapa? Sampean mau? Iya, tak bantu awakmu, Nduk. Perlumu apa? Lek sampean mau bantu saya itu yo gampang banget, tapi aku dikasih tahu dulu ilmunya itu loh apa? Wah, ora Pakai mantra apa? Mantra kuwi rahasiane bae to, Nduk, Cah ayu. Sampean apa pengen tak ajari Duh. ilmu, tak Iya ajari ilmu. iya. Aku ya kepingin sampean ajari. Tapi syaratnya siji, Apa? kowe kudu tapak bojo. Waduh, biyung mboke. Lah, Lah kuwi lek syarat yang berat banget. Lek aku dipek bojo kuwi kuat anu ngidupin aku apa? Lah piye to mbae duwite wis akeh ini iki mbak iki. Sir kowe njaluk apa? Njaluk mobil, njaluk omah, omah gedung. Oleh Tak duit turuti, piro? Oleh tak duit berapa turuti. kamu? Wah lah. Ya apa to, Nduk? Heh, tak delenge kacamataku iki lho sik. Ya apa? Ya Allah, wonge bagus, gagah. Ngene lho, Nduk. Kowe engko tak warisi ilmuku. Bareng kowe engko tak pek bojo. Piyo piyo piyo. Laku. Subhanallah gitu. Lek kalau diwarisi ilmu harus dipek bojo. Iya. Oh alah, iku dadi kesaktiane. Iya, sak kesaktiane mbae memang. Oh. Kudu tak pek bojo. Walah, dadi kesaktiane itu kudu dipek bojo. Iya. Lah, sampean itu sudah bojo berapa kali? Tak tanya. Wah, lek bojoku iki nang ndi kon duwe bojo lho, Nduk, Mbah, ngene iki. Lho, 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 lho. Bojone Mbah iki Lho. akeh. Lah, terus lek uangnya nanti dibagi-bagi-bagi semuanya. Lah, duwite Mbah nang lemari kae. Yo, yo, yo. Pengen kowe njaluk apa to, Nduk? Tak turuti. Aku mau njaluk montrone. Apa sing gawe sampean sakti itu lho? Aku dikasih tahu. Wis to, lek ambek aku ki aman. Wis to. Lah, saiki Ya. Saiki awakmu gelem tak pek bojo, tapi syarate. Oh, gitu. Tak warisi ilmuku. Waduh, Biung, ya Allah. Kok syaratnya berat banget dipek jadi bojo, jadi istri itu gimana? Benar to, Nduk. Waduh, syarat yang terberat iki. Saman ayu ndelok ndeblong ngono. Jajane donya ya ngene iki, Mbak. Jajane donya ya wong ayu-ayu ngene iki. Oh, gitu ya. Lah, lek aku gendut elek ngene iki, pesek kayak gini, sampean mau ta ambek aku? Oh, baik, iki senengane sing lemu-lemu ngene iki. Lah, sampean nek lemu-lemu kayak gini, sampean kuat ngopeni aku? Iya, jelas kuat to, Nduk. Mbak iki duwite wis akeh ini duwite Mbak. Ojo kuwatir kowe, Nduk. Wis, aku nggak minta apa-apa. Minta apa, Nduk? Aku kasih sing garai sampean sekti itu apa? Ya, Tasik, tasik, tasik. eh. Lah, sing garai sampean sekti itu apa? Kasih resep saya. Lah, engko tak kasih tak kai bocoran nggone mbae, kok awakmu kok sebar luas engko. Mungkin. Gak akan mungkin. Ya. Gak akan mungkin Marlena itu mau nyebar-nyebarin. Katanya sampean mau ngepek bojo aku. Ono syarate semuanya itu. Lah iya, masalah. Kalau sampean mau ngasihkan ilmunya sampean yang paling tinggi buat saya, ngasih bocoran ke saya, nanti aku mau jadikan istri. Wah, syaratmu yo ngono kuwi to, Nduk. Loh, lah Mbah Dukun yang bagus. Loh, Ki, Syarate njaluk rahasiane mbae kok njaluk terus piye niki? Loh, ya ndak apa-apa. Tapi dengan syarat. Lah, katanya iku sampean kan seneng ambek wong lemu. Iya. Katanya tadi toh. Iya wis, Bu. Sampean tahu saya kemarin sakit itu siapa yang nyembuhin? Hah? Siapa yang nyembuhin? Hah? Urung-urung bae sampai nyembuhin. Nah iya. Mangkane kenalin dulu aku Marlena, diinget-inget terus. Ya, pokoknya saya sekarang mau diambil istri oleh Ki Suramanggala kalau aku dikasih jopo montro ilmune yang paling tinggi itu tadi. Ya. Wah, iya, Nduk, engko awakmu tak Loh, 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 yo gak boleh kayak gini. Wah, Loh, ayu, yo gak boleh. Jenenge wong ayu ki yo gak oleh di ditumuk titik. Dipegang-pegang iku yo gak boleh. Loh, dadakne yo gak boleh. Lah piye, wong memang jajane donya to ngono kuwi. Loh, lek jajane donya iku ya, Ki ya. Kalau memang Aki suka sama Marlena, kasih tahu resepnya dulu. Dan ini tadi loh, jopo montronya ini tadi apa? Ya, lah besok Marlena kesini lagi. Dipikir-pikir dulu, Marlena mau jadi istrinya Ki Suromanggolo. Ada satu syarat. Kalau mau membocorkan ilmu yang tertinggi itu tadi. Ya? Iya. Udah kalau gitu. Marlena pamit. Kok kesusu wae to, Nduk. Sik yo sik to. Ini iki koyo wong mbae ini suwi suwi ra mambu jajanin donya kok langsung mulih. Loh, katanya istrinya banyak toh, Ki. Kok ora mambu-mambu, anggite aku mambu pete apa mambu terasi? Lah iku teko guyune sampean niku ana mantrane iku udan niku. Eh, Gini tuh. Kowe engko tak ajari ilmu omahe Mbah Menggolo. Tapi syaratnya kowe tak pek bojoku. Loh, aku yo gak mau, tapi lek gak sampean kasih dulu, aku baru mau sampean pek jadi istrine sampean. Ngene, duduk kene. Sing nganteng. Sampean udunen apa piye? Mosok dukun udunen. Ini duduk kene. Aku nyawang wong ayu ndelok ndelok wis mon wis mon utak wis ngene kudu pecah ngene iki ndek. Anjir, kakak nyantet wong. Tak tanyain, sampean udah nyantet orang berapa kali? Wis nduk, masalahku ya sadi. Lek masalahku ya diomongne ae, penting awakmu nang kene karo aku, karo mbae. Aduh. Karo mbae. Yo. Mosok wis mbak mau nikah lagi? Alah lah nduk. Apa aja mikir ngono kuwi, penting awakmu tak pek bojo, kowe dadi bojoku. Ngono lho. Yo nggak bisa. Kan kalau sampean sudah ngasih mantra, jopo mantra apa iku namanya, nang Marlena, baru aku gelem sampean pek bojo gitu loh. Jare wong Jawa kayak gitu. Lah, tapi sampean memenuhi syaratnya Marlena aja nggak mau. Ayo. Masalah kuwi yo gampang, masalah kuwi engko tak piye di selain masalah kuwi mare kuwi anu rasane mbah lho nduk, lek mulai bocor mbah iku lek terus terkapar, lek nang musuh terus pindah kuwi ora iso kudu masalah kuwi. Lah, sampean yo ora kepengin punya bojo lemu ginuk-ginuk koyo aku ngene iki njajali. Lah iya. Coba sampean nggak kepengin. Wah, banyak loh orang yang kepengen sama Marlena. Oh, jadi suamiku. Oh, karepmu yo apik. Lah, mangkane sampean itu ya harus. Tapi ngene nduk, kowe engko kudu tak pek bojo, kowe lak aja mblenjani aku. Loh, ya gak mungkin aku lho, wong bagus e kaya ngene. Pokoke kowe engko tak pek bojo, tak kon nang omah ae, rasah nang ndi-ndi, tak kon ngecam wedang nang omah ae. Tapi aku ya ndak mau kalau dikasih rumah kayak Ya iki gini. Omah tak iki mbak sing ngene iki. Praktek iki wis biasa ngene iki. Tapi tamu kuwi akeh lho. Eh, aku mau tanya. Kok ngendi-ngendi? Sampean udah nyantet orang berapa kali? Wah, Yang sampean matiin udah berapa kali? Iki lek sing iki lek diomongne ngono wis akeh banget lho. Berarti sampean jos sakti tenan itu namanya. Jadi apa ora sampean? Oh, sing nduk, masalah itu tapi diri dhisik kuwi. Nah, engko awakmu tak kasih mantrane sama engko kok bocorne wong liya. Yo ndak mungkin. Nanti sampean mau ngasih apa nanti ke saya, ke Marlena itu nanti aja loh. Ya, gak ada yang dengar. Cuma saya yang dengar. Ya. Lah, sampean katanya cinta ambek Marlena tapi ora wani berkorban. Lah, iku cintai sampean cinta apa? Ah. Yo bae karo awakmu wis tresno banget lho. Sampeyan dino ndeblong ayu seger. Kok sampe takon nang omah ae ngecam wedange mbae wis duduk manis sae kok wis sampean wis nampa dhuwit. Lelek. Tamune mbae iki lunga teko nang kene lho. Hebat. Tapi ya itu tadi, Marlena mau dikawinin, tapi ada satu syarat. Iya, apa syarat itu? Kasih ilmunya sampean yang paling tertinggi tadi. Namanya apa? Nak toh? Kok duwe bojo ayu lho, sampean digandeng ayo. Pas ditemokne manten digandeng kayak gini loh. Kayak dukun kae bojone ayu. Loh, sapa sing gak katene itu? Eh, lho, sampai mobol-mobol sarungku iki. Cedek sampean sarungku ora karuan kayak gini. Eh? Lah, ini jajan donya ini. Lah, jajane sampean jalan lho. Gagahe kaya ngene iki, bojone gendut, lihat kayak banyak sih. Ayo. Ayo. Lah. Loh, jajali jalan, jajali ambek Marlena. Ayo. Lah, sampean nggak takut tak sama nikah sama aku? Terus gue aku disiri dukun-dukun bojo-bojone wong sing liyan. Awakmu tak rabi. Heeh. Gak oleh nang ndi-ndi. Lah Nang terus omah ae. Aku suruh ngapain di rumah? Cam kopi, gak ngene mangane mbae nang omah ae sampean wis penak. Gak usah nang ngendi-ngendi. Oh, berarti mulia ya Ajari. Jadi istrine sampean ya. Penak bojoku. Bojoku kabeh wis tak penakne kabeh. Ngono kuwi lho. Piye? Kowe tak pek rabi, engko tak warisi ilmune mbae. Yo, ndak bisa, perjanjiannya ndak seperti itu kok. Sampai kepingin nggak punya istri lo? Kayak Marlena kayak ngene iki. Ayo. Iya. Nggak ono sing nyanyi gendute kayak Marlena kayak gini. Pak. Hah? Iya. Wah, nanti nok di blog. Loh. Ada kayak Marlena lo, gak kirane nemu. Ayo. Wis ngene lho. Gak kiranya nemu. Wes, sekarang sampean pikir. Mau ngasih ilmunya dulu? Entar, entar aku dikenal. Aku dari tadi mau pulang nggak boleh. Ayo, dipikir. Dipikir dulu, wes nang. Coba dipikir dulu, Ki. Entar saya pikir dulu, Nduk. Ntar sampean pulang dulu ya kan. Daripada aku diambil orang duluan loh. Wes. Saman mikir yang mana? Ngene, Nduk. Mari iki masalah ilmu, ilmu sing sakti kuwi jare guru ki gak oleh diomong-omong, Nduk. Lah, kuwi doblaine aku terkapar. Terus aku sandang panganku apa? Nggih ngopeni bojo-bojoku ku kathek apa to, Nduk? Loh, kan rezeki Gusti Allah itu yang ngatur semuanya. Apa Gusti Allah, Gusti Allah. Loh. Terus sampean mau punya istri Marlena gak ngerti Gusti Allah terus gimana? Mau nyantet-nyantet kayak sate terus? Tenang aja. Lah, terus Marlena sama dadekne sate ngono terus piye pe Marlena lemu? Ngene, Nduk, ngene, Nduk. Sik, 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 sik. Terus gimana coba? Engko sampean bar tak pek bojo, engko tak warisi ilmuku nang nggon aku. Loh, gak bisa. Nerusne ilmune mbae. Yuh, gak bisa loh. Ngono lho. Loh, Marlena ki banyak yang ngantri mau pek bojo. Eh. Ini tinggal sampean yang mikir-mikir loh semuanya ini. Loh, Iya, memang. Ayo. Sampean yo ndedok ndeblong. Lah, iya. Wes, sampean mau ngasih bocoran ke Marlena sekarang? Apa Marlena kesini besok lagi? Apa kita? Loh, kurang enak gimana? Besok. Wah, ini. Loh, yo gak boleh. Pegang. Yo gak Ini boleh. Pandu. Yo larang megang Marlena. Yo gak boleh. Wis to, Nduk. Mun kok didik. Loh, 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 loh. Yo donyone horek nanti. Ah. Yo, Wes dipikir-pikir kurang gimana? Ngene, Nduk, sesuk. Eh, Kowe rene oleh. Sik. Engko masalah iki engko dipikir sedikit besok. Mbak sampean Yo, tapi Marlena nggak mau suruh nunggu-nunggu lama-lama. Enggak, besok aja enggak apa-apa. Besok ke sini enggak apa-apa, ke nggone Mbah sini enggak apa. Wis toh, bahasa Jawa Marlena tuh ngerti, tapi Marlena itu memang kecilnya itu bolak-balik merantau, jadinya itu bahasanya itu kagok, ya. Gimana? Pentingnya kowe kudu rene sesuk, syaratnya siji. Apa? Kowe gelem tak pek bojone Mbah Surya Menggala. Wong sing bagus sak donya itu. Ya. Kok malah melok guyu? Loh, kan dadi bojone dukun ya kudu guyu. Coba sampean guyu. Jangan-jangan kowe nang kene engko bocor rasane bae. Loh, lah wong arepe sampean pek dadi bojo kok atine bocorne rahasiane mbah itu lho, pasti kepiye? Gitu toh? Iya. Loh, ya gak mungkin Mama Rena mau bocor-bocorkan. Namanya orang sebebojoan itu ya wis rahasia semuanya. Bah. Ini iki sampean iki awake kok suwek. Loh, aku wis ngomong gak oleh pegang-pegang. Titik ae. Loh, yo gak boleh. Yo ndak boleh ta. Yo ndak boleh ya. Jale, Nduk, aku pengen roh betismu iki kaya apa. Loh, iki larang, gak oleh. Jajale titik. Loh, ae. ndak boleh, ndak boleh, ini ndak boleh, ndak boleh ya, ini ndak boleh sama sekali. Nanti kalau sudah sah, loh, itu baru boleh. Mosok buka titik ada oleh to? Loh, ya ndak boleh. Wes, perjanjiannya gimana? Marlena mau dinikahin Ki Suramanggolo ya. Iya. Jika dia mau memberikan ilmunya yang tertinggi itu tadi apa? Jika sudah ngasih itu lah, janur kuning langsung melengkung. Ya. Melengkung. Tak gugu gemamu, Nduk. Tapi ya kalau sudah janur kuning melengkung, nanggap apa? Ayo. Wah. Lah ya harus. Loh, Marlena. Yo. Nanggap apa panggah aku tekokne, Nduk. Sir nanggap tayupan tekokne, nanggap jaranan tekokne. Senenge Marlena apa? Dangdutan tekokne. Panggah mbae panggah sanggup ae, Nduk, lek sak sir njaluk tanggapan-tanggapan apa. Oh, gitu ya. Iya jelas dong, Mbak. Ya. Duite wis sak lemari, kalau delok ya, sak lemari duit. Delok delok duite. Wes, aku percaya. Aku percaya Marlena itu gampang percaya orang ya. Tenang aja, bagus ya, Ki ya. Ki wong bagus, wong ganteng. Ya. Ora ana tandingane katanya kayak gitu ya. Marlena mau dinikahi Ki Suramanggala kalau Ki Suramanggala mau ngasih resep Jopo montronya yang paling sakti tadi. Ya. Aku wis kayak gini. Ya, Engko tak kei masalahe. Gimana tak kei? Pelan-pelan, nanti ada orang yang dengar. Gimana? Walah lah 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 lah, yo sudah ndak boleh. Yo ndak boleh, yo ndak boleh. Yo nggak boleh. Nanti kalau sudah melengkung-melengkung itu baru boleh. Lah, Mbak pengen jajanin donya iki piye? Urung tau jajanin donya sing gedok-gedlong, sing ngoblong-ngoblong kaya awakmu lho, Mbak. Iya. Marlena kan yo gendut, gak ono tunggale. Kowe kok gak usah mulai nginep nggone bae. Loh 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 lah, terus kalau aku nggak boleh pulang? Tongkol lah masalah duit. Marlena nggak butuh duit. Tak sama. Marlena uangnya sudah banyak. Ya, wong ganteng, wong bagus. Marlena cuma pengen satu. Apa, Nduk, cari? Marlena cuma pengen satu. Jopo Montro yang paling tertinggi tadi kasih ke Marlena. Nanti kalau sudah itu, Ki Suromanggolo nikahi Marlena. 7 hari 7 malam jaranan wayang kulit. Loh, Ya jelas lah. Mantep kan? Kamu tak gelem tak rabi wayang kulit 7 dino 7 bengi. Siap. Enggak ae duite Mbah Menggolo kuwi sak lemari karo biyak kae. Percaya, Marlena Tamune percaya. Mbahe akeh. Tapi tamunya yang itu kan nyuruh nyantet-nyantet orang itu kan. Ya iya toh. Lho, kerjaane kaya ngono kok ate ngrabi Marlena. Terus itu kalau lek wis sama Marlena ya, masa arepe nyate-nyate orang terus. Ya penggaweane mbahe ngono lho, Nduk. Oh, Ya terus piye? Ya udah. Nanti ya besok Marlena ke sini ya Ya. mau nagih. Janjinya Marlena. Yo, sesuk. Marlena nggak mau dinikahi kalau belum dikasih ilmu tertingginya Ki Suramonggolo. Iya. Ya. Iya, Nduk. Wis, yang penting inget, istri-istrinya semua dibilang kalau sampean mau nikah lagi sama Marlena. Wah, itu bangsa nggak apa-apa. Tak tanyain dulu, istrimu itu sama Marlena cantik mana? Ya cantik sampean, Nduk, sampean dino ndeblong. Loh, diulangi lagi. Dino Istri sampean, bojone sampean biar denger. Yo masalah kuwi iki rasah sampane, pokoke dadi bojoku kaya wis beres. Loh, gak, diulangi lagi, istrimu biar tahu kalau kamu mau nikahin Marlena. Gampang masalah kuwi, Nduk. Gitu? Iya. Ya, wes. Kalau gitu, Marlena pamit. Besok Marlena lagi janji. Apa mantra yang paling tertinggi? Iya, sing sering. Ilmu Ki Suramanggala yang paling tertinggi. Iya, sing sering tak. Ya. Ya udah, aku tak pamit. Iya, Nduk. Ya. Orang nginep kene aja. Loh, yo bahaya kalau Marlena nginep di sini. Lah, sampean malah nggak mau ngasih ilmu sama yang tertinggi buat Marlena. Ya. Loh, kayak ngene iki Marlena, kayak ngene iki lho. Blong ngene iki. Loh, ya. Selerane bae sing ngono-ngono kuwi. Lah, makanya itu. Sing seger-seger kayak semongko ngono kuwi. Bah, ya. Kayak semongko. Aku kok ya malah kepingin semongko toh ya. Ya. Bisa aku kesini dikasih semangka ya. Sayap. Lah, gak, kok semongkone sampean kei. Enggak. Wah, malah aku gak sampean kasih jaba mantrane sampean. Enggak. Ya, Bangga tak kai, Nduk. Beneran. Sampean ayu dhewe didok di blok. Selerane bae kaya awakmu ngene iki. Oke. Seger. Udah, yang penting sampean besok ya, besok tak tagih janji iki dibenikne koyo ngene iki cek guanteng, cek tambah gagah. Lho, lho, kok ngene iki aja koyo ngono. Lah, ngene iki duite akeh, mosok tuku kancing kayak gini nggak bisa loh. Mesti bohong iki nang Marlena iki. Iki biar. Sik, bae disayang sik kene, Nduk. Loh, yo larang sayangane Marlena. Makanya mau sama Marlena itu kasih coba motrone. Gak ada yang denger nanti. Marlena aja yang denger. Ya. Yes, Nduk, sesuk. Iki dibenakne. Loh, dibenakne sing ganteng. Loh, lah dukun ganteng, dukun sakti kayak gini loh. Ya. Iya, Nduk. Ah, wes kalau gitu. Wis, Nduk. Gini loh. Wes loh. Bojo sampean nggak pernah ngejak tos toh, cuma Marlena kan? Cuma Lah Marlena. iya, ayo. Lah wes, ngono iki. Marlena pulang, Iya, Nduk, cah ayu ngati. Tak tagih janjinya sampean. Nduk. Kalau nggak sampean kasih itu dulu, Marlena batal. Assalamualaikum. Tutup. Ya, wong bagus. Sudah tua, mau nikah lagi. Mau nikahin Marlena lagi. Apa nggak mikir dia? Sudah nyanteti orang berkali-kali, nggak punya tobat. Subhanallah. Mari kita semuanya pada tobat ya. Mumpung kita masih dikasih nafas sama Allah, masih kita dikasih tobat sama Allah ya. Itu loh. Ayo kita apa jenis yang belum menjalankan sholat 5 waktu, ayo kita sholat 5 waktu semuanya. Yang banyak zikir, yang banyak sholawat. Ya, mumpung Allah memberikan semuanya peluang waktu untuk kita tobat ya. Kalau sudah seperti itu, subhanallah. Gak 1 kali 2 kali beliau nyantet. Marlena kebetulan sebenarnya kan ke dalam tadi. Ya Allah, lemes Marlena, Marlena lemes. Ya Allah. Wis, mudah-mudahan kita semuanya diberi keselamatan. Jangan sampai kita tersesat ya. Banyak-banyak berdoa, banyak-banyak ingat Allah ya. Siapa yang akan mau dinikahin sama Ki Suramanggala itu? Suami istrinya itu banyak. Malah nanti suruh Nginep tadi Marlena nggak mau. Wis, yang penting semua pada ngerti-ngerti. Jangan percaya sama omongan seperti itu, ya. Wis, yang penting jika di sini Marlena ada salah kata atau ya Allah, itu kayak sana aku takut. Jika Marlena ada salah kata di sini, Marlena mohon maaf sebesar-besarnya. Oh ya, yang terpenting Marlena minta doanya semoga Pondok Nur Sejati itu diberi keselamatan semuanya pada santrinya, pada Gus Samsudin sekeluarga ya. Mudah-mudahan jangan sampai. Wis, yang penting semuanya pada ngati-ngati. Marlena ini tadi. Wis, agak takut. Ayo, ayo, ayo. Ya udah kalau gitu ya, Marlena pamit ya. Marlena selalu minta doanya ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.